lagi papasa. Ngin bener-bener demen dengan wong tua. Lamon niat temenan sakian kula dilamar. Kakang ngajak kesuwe tekahan wong tua. Marek ning omah kula lamaran pasti diterima. Kula wis orang sabar pisan, pengen jadi rabine sampean. Cukup karo barang loro sing kekang, sajadah cukup karo mungenan. Lamun kula sidang kawin ajar kaulan yen wis dadi istri saya sampean. Kula pengen numpang jalan-jalanan anggok-anggokan kita wong loro di babar pesan. Kakang ajak kesuwe kekahaning wong tua. Marek ning omah kula lamaran pasti diterima. Kula wis orang sabar pisan, pengen dadi rabine sampean. Sesane Mas Dali, kangge Bapak Haja, Bapak Raswa, Ibu Rosita, Suangga. Cukup karo barang loro sing kekang, sajadahe cukup karo mukenan. Yen wis dadi istri saya sampean, kula pengen numpang jalan-jalanan anggok-anggokan kita wong loro di babar pasangan. Kakang ngajak kesuwe tekahane wong tua. Marek ning omah kula lamaran pasti diterima. Kula wis orang sabar pisan, pengen dadi rabine sampean.
sampai.